Nah, ini dulur sudah hampir selesai, tinggal apa pemasangan apa panggung buat apa tempat penyemaian. Ini jalan, terus penyemaian lagi, panggung itu jalan, panggung lagi. Tuh, tinggal nanti ini dikasih lagerangan kayak ini. Ada ini sudah dipaku Pak Wani tadi. Ini juga sudah ada. Ini sana paranate ana panggungnya turun. Gletak ngene sing awan-awan mesti banget. Ini untuk kayu tengah ini. Aduh. Gitu. Ini kurang paku, besok beli paku lagi. Untuk kayunya masih banyak, sisa banyak itu di pinggir jalan ada, di sini ada. Nah, nanti ini kan dikasih kayu lagi. Sini, itu, sana sampai semua. Sekarang waktunya makan siang. Dibikinin apa tadi sama istri? Bentar. 45 sekilo. Apa? Mending kasih L loh. Nah, tapi kan kocor 2 atau 4 sendok untuk 20 liter. Terhadap. Wih, tanduran sampan berapa bedeng? Apa mereka nganggo sing tak rayen. Woi, trok. Ngeri. Lah nggih. Gampang keren mbakne wong piye iki. Lho, awang pabrik ki gawe ora nganggo sing tuku. Weh. Jawab. Kasih maur ya. Iya. Dibikinin apa ini? Oh, telur sama terong. Ayo Pak De. Iya. Monggo Pak Karni. Monggo Mbak. Langsung. Wong gawe, wong tentu. Cake. Minggu. Kontone Yo. Pun Mbak, monggo Mbak. Langsung. Piye Ayo. Monggo. Ya monggo. Para sepuh pini sepuh riyen toh. Trio Atrodia. Oh iya, oke. Ganti. Ini nang Monconegoro. Gimana nih? Apa artinya trio Atrodia? 3 prajurit tua. Tiga prajurit. Sopo kan sing ngomentari prajurit tuan. Tentu kok situ ngenane. Ngenyek. Ngonyek. Sing ngomentari nomor. Kok diganti sore Pak. Boten tua nih sore sepuh. Diralat nih kok ngenane. Wah, bagus. Foto wong sak bajek. Sepuh bini sepuh iki ya Mbak. Niki mboten nate ndelok. Mangan terong niki efeke elek mbah nang moto. Nggih Pak, nonton sambele ngaten iki. Nggih, ana sambele orang efeke elek nang moto. Sampeyan pluk ngene. Iya, tetep moto. Jedut-jedut. Ketoro sih. Jaluk disuhut. Ayang Ayang lulu makan katanya. Ayang lu sopo mbane. Pokoknya ayang lulu lho. Beda sampe kok pada komentar Pak. Sopo ayang lulu ngono lho. Lah kok Pak Budi oleh tetepan wisan. Lalapane langsung. Bagian wait. Ini lombok nang
nandur dhewe nggih sambel sak geleme dhewe. Sak pedes, Pak. Ora tuku yo. Kayak sik pedes omongane Mbak Narto iki lho. Pedes-pedes anu nyetak Dengan Pedes-pedes yo ora dekapok. Kapok Lombok. wong Bayu jare kapok-kapok Bayu nah. Kuwi nek bilang sebelahe. Wong saiki nek began anak anu komplit. Anake paling 3-4. Wong dhisik dukun bayi anake 8. Saiki diwajibno 2 cukup. Nggih. Terus wayahe golek dukune sik matun. Dukune teko wis metu. pinter nggih Mbak Dukun iki Pak. Dipakno nggih dukun. Sik baru teko. Nggih. Akhirnya enten dukun dadakan. Kadang ngomong. Gareng itu oh dikepik gareng itu. Wah, pabwe kutenge Mbah Haris patroli nang omah. Wis rasa turu, balik berjedus. Itu sungkan mlebu mah. Ngene aku malah melok turu ya. Nyusul. Kone sampeyan wis pindah kan nganu. Aduh sik itu lah. Ini aduh kok dilakoni. Pinten Baris. pangkah. Matri-matri. Ini Anu juga. lagu di ya nek nonton TV nang Madrim di alam Mbah, ku nek upaya arek upaya Mbah. Omah aku saya. Nganggo miri. Nggih. Ya orang nonton TV ya kangen nih Bang ya. Jenengane aku nonton TV nang Pak. Klinik. Nonton ini dulu aku nih. Pas belanja kan. Itu mbakku tok. Karepe kon mlebu nang njaba penak malah senderan pager to nang njero nglemprok padha pegel. Kata 1.200. Nek tak ketekane nang 1.500 iso. Jenengan kantun tumbas iki tok. Nggih. Latare wis dicangkruk muat yang pinten yo. Di sini ini tenang terasain. Nggih no. Nanti Mas. Wis Era ngerok. Nobar. Usul. Umpama nek wis dadi bikin kaos. Kamu sama apa meneh? Oh. Niki to. Enek Mas. Paguyubane. Aku dipane napa? Ngoten to. Wonten. Ya mungkin anu konsultasi ndamel jenenge sing apik napa. Nggih. Iki kena dibahas. Nggih sonten nggih. Nggih.
Orang nggak tahu. Pesen. Pesen nggih, pesen. Kaosnya mesti digawe, Pak. Woi, balik. Iya ning awake dhewe mboten saged Digawe. Gawe. dienggo. Ayo tapi kan ono mereke. Mereknya kan di orek-orek mengke. Sablon. Ah. Sabun kali orek-orek apa? Beda, Mas. Aku apa? Pembar Pak Bani. Iki kacang panjang lho. Nggih. Wayahe. Wayahe Yang lanjari. belum kasih. Dalam papan pados. Panjaran iki. Ora ana sing ngeten iki selak Minggu penglanjar nih. nggih seminggu. Oh nyelake kebo. Boleh. Nggih. Ini dari kedele. Aja kaya kula. Dewe liyane mandek iki. Madang ora gak ngombe. Aku dilokno bae. Aja kaya ula jere. Lah piye to, Mbak? Jelas iki. Ramadan kok ora ngombe ngono. Wis dah. Lah aku tak rasane ora tau karo kula kok ngombe. Hampir ngombe ora. Nuwun, matur nuwun, Mbah. Ah, mangan sapi ora kelolodeng iki. Lah niku mboten mangan dilek. Iya, maksudnya kan Tapi mangan gelasnya sampean delikne lho, Mbah. Arep ngombe. Bapak arep nyekel gelas ora iso, Pak. Aku salah. ya ngoko kok. Nek kucing ilate kan Cili. sege kanu. Lah ula ilate nyabang piye, Pak? Arep Nyantol-nyantol. Ora iso ngemah. Termasuk pertumbuhannya apa enak lho sini. Heeh. Kuwi ngarep mburi karo kucing iki. Tapi kuwi sak bengen iki yo sip no Mbak. Jos no. Bisa kok. Sampean. Iya nek sing sebelah kok tak sulam-sulami. Sing wis tak peduli, sing kiri tak tinggal. Sulame tak tancep sempil pedro. Di damelaken sutil lho Mbak. Solet. Kayaknya gue pecok. Rapi kuwi Oke, mboten sama macul mulai Mas. ono sak gulung kurang kira-kira. Lebih ya. Kula garuk pasti. Damel garuk keng tone sering ngeten. Nggih. Mboten dipacul malih. Boten. Wah ya ini kan gue pecok wae ya. Kirane lek pecok niku garuk ngeten tok. Jadi ben Ini kan pun kula peduli. Sebetulnya pun kayak dipacul ning pun mawur sih. Karep kula mboten olah tanah malih. nggih. Iki namung Tak kuwaki gue pecok. Ini tenaga ya. aku dadah ngaten konan. Karena mboten Wong omahe pun mawur banget kok. mari mangan malah gobios sih Pak Di. Aku Iki sing jelas ya parman bacokan iki. Ah, nggih. Parmangan rokokan. Regane ra keringetan. Mari mangan malah keringetan. wong Indonesia lek ngono kuwi. Ora enak, Mas. Wah, Piringe ora entek iki. Ya ora enak piringnya. Jejeli gedang. mulut bener. Apa ya ada semut barang.
iki ngene iki. Melayu ta aku. Budi Melayu, Pak Budi Melayu. Kalau suwe rival lewat, aku paling dibonceng. Mboten, wadah wis. Kalau yo cepet-cepet tok. Ora kesusu wong e, Pak, cepet-cepet. Padha wae. Aku ngomong kesusu mesti dibelajar niku. Enak susu. Sikut loro. Anak racun Pak sampean gawa nggih tuyu. Oh, iki wis doyan ae. Ora kok nganggo ilmu nganu jempol kok. Tuyu. Suyu. Tuyune dhuwur. Tuyu gede dijempol. Angger lewat, aku pas nyekel pacul langsung tak walik pacul yang anteng buok. Ngeten aku lho. Gua di Melayu idek trot wis. Tapi lama kelamaan mabuk buat non. Nggih lek pun kenging semprot mriko kadereng. Jenengan resik dereng. Ora sungguh. Waktu pertama kula niku sekali buka nggih ratusan cuyu atusan nggih pancen. Lah rong gulut katon kalih. Sak gulut di sini sitok, sitoke sak gulut sitok. Timune. Nggih. Iki jenenge tantangan. Anggene ku musuhe dereng rati disemprot. Nggih. Panggah kula tanduri. Dan kula kae ya Pak Ki aman. lumayan setitik lah. Si awal. Paling 10% yang ratiku. Semprotnya enten toh? Sprayer. Semprotnya kae nganggo Kan naga. joinan. Join karo kocok. Pacor. Cepet lho kocor. Oh, iya. Nek tak tunggak iki. Ayo. Suwene. Untung gantong dino sengkut. Niku kan pelayon. Dadi ora ring lahan ngerjani nganu. Kocok. Niku cepet. Nek anu bawange kocot. Kocok. Aja Tok jenengan. Ayo. Lakon roto. Memean. Dan. Moga pan diringkes sih, Mbak. Iki kok jelas kudanan. Daripada pater. Apa dari tadi? Waduh, Tinggal kene wae. aja deres. Danan mboten Pak Ki. Kasih tandang meneh ora. Tandang meneh. Pager. Pun jam 12 kok niki. Nomor pager, Mbak. Oke, sekian dulu dari video dari Oki Pranto Jawa ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom.